Yang penting apa? Mikir matematika kehidupan ini loh. Ngapain Pak? Wih, Mumet ya bun ya. mumet. Nah, Yang penting apa? mikir matematika kehidupan ini loh. Saya ini iya. Kaya iya bar gajian ATM biasa kebau saiki ndang entek yo. Sobat. Ayo ngono Tobat, kuwi. tobat. Ngono kuwi karang ya wong urip ki ya wis. Tuntutane akeh, butuhe akeh, gajine ra mundak. Sing mundak ya Oh, mung popo. tuntutane tok. Popo ya do mundak iki. Jan angger blonjo kok. Dhisik iki det 200 ngono iki dicake ya iso nganu saiki kurang-kurang tenan ya. Tobat blonjo wis det wis ra bejaji kok jan. Iya jare Ya iki. saiki kudu pinter-pinter awake dhewe kok, Pak. Ntar ngecak iki pilih-pilih. Endi sing perlu disikekke, endi sing sesuk iso ya sesuk neh le tuku ngono kok. Oh ya wis jan. Wis mumet ngene wis. Arep dolan ya ora iso. Ra ndedet. Anu wae Bu. Penak iki dolan nang Pulau Kapuk ya. Pulau Kapuk nang ndi? Ayo kasur. Mbak mumet ngene iki. Kasur walah. Golek inten nang Pulau Kapuk wae. Jam piro ya nek capuri? Aneh-aneh wae.